Perkara sampeyan ngonekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurudun telu saurupan, mung Panakawan wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung tegese Siwanaya Antaka kae arep derajate ngaceplik nanging kae dewa ngejawantah. Lan aku ngerti Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwanaya Antaka tangeh derajate iso munggul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak Bing sadhae ngias karo Siwanaya Antaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Natandrawati, kowe arep ora trima. Piye? Pakde gelem ngambil mari ngambil Sekar Jomulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwanaya Antaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tontong, tak tantang jotosan piye? Lho. Kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sagu karo Siwanaya Antaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena? Sekar Jomulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin karo mati itu marap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku rabuh karo kakekne Semar. Wila edan ki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Wolah. Yen ngono kuwi jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakekne Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakekne Semar, nggo beda apa aku ngabekti karo Natandrawati. Dados Senopati wonten negari Ndrawati menika kula. Menawi jenengan niku anggil Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndrawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate Senopati Ndrawati ingkang paman pun Setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwa Dawa melu ora? Wah mboten, Gur. Pun kula kantun ngaton ki mawon melu-melu malang rekoso. Nendi papanipun enten kadedean Mak Cilik? Medal Jawi kira. Yo tak lakoni nami musuh Mak Cilik.